Oke bolo, bersama saya lagi ya. Cuaca saat ini rodok mendung bolo ya, arep udan iki mang enek gluduk iki wisan. Dan iki sandangane urung garing bolo. Iya iki konsepe. Wis arep udan bolo. Sapine nyong lagi turu bolo. Suket wis ready. Aman bolo ning desa ki wis ngene iki. Sejuk hawane bolo. Nyapa mak kowe mak? Roni plinjo. Wis sapa sing ngapaimu? Ngapik angin. Iki bolo iki mlinjo niki didol ya payu bolo ning desa bolo. Iki mlinjo niki.